Nek cik waras rasah cerita, anakku sudah mulai ngerti wong tua loro. Anakmu do tok budek matane picek. Nanti wong tua nangis, "Nduk, kowe mulya sik. Simbok awake ra penak." Mula wae teman-temanku mumpung wong tuamu jek do urip, do mulyakno wong tuamu, rasa dadak ngenteni wong tuamu wis mati. Terkadang kita rumangsa dadi wong gagah nek iso nelung dinani bapakmu simbokmu sing wis mati. Kowe iso nekake santri kon ngatamke Quran kon macake Yasin, zikir tahlil. Ning dapuranmu dhewe malah udat-udut ra cetha kuwi. Gen krasa sisan Mas. Wis gen aku nek ngomong tenanan iki. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo. Halo. Kon siap pengajian apa dereng? Kon itu senek napa dereng? Nek kula dereng kok. Nggih, mboten diparingi nggih. Wah, ngerti ya ranyang mau. Ngapuntenipun Ibu, Bapak, gempil kamardikan panjenengan sedaya sawetawis sekeca anggenipun sami lelenggahan kanthi mardu merdikaning penggalih. Injih haurat mundi dawuh saking Sokibul Hajah Bapak Ibu, dalu menika kapiji matur ingkang wonten magepokanipun kalian acara wonten ing dalu menika walimatul khitan nggih Bapak Ibu nggih. Nggih, ngapuntenipun. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata. Ngaten nggih. Kesting ringkes sing penting-penting. Pokok pengajian niku nek kepengin jamaah tetep semangat, kuat. Mboten cegeh. Niku syaratnya namung siji, aja suwe-suwe. Lu pengajian niku nek kesuwen nggih penyakite loro, siji keju, loro ngantuk. Mula sing wis selonjor ya ana wonge. Ana. Wonge rada lemu pokoke. Halo. Lho nek sing linggih kursi kepenak nggih Bu nggih. Nah, sing ngene iki kan ya keju tenan kok nggih nggih. Nah ya, mboten sah ditekuk dikersane mboten apa-apa. Lah witekne nek ditekuk nggih gringgingen kok nggih. Kon ngono nek wong lanang-lanang ngono penak linggih kursi nggih. Termasuk kula nggih. Wis puas kowe. Nggih. Nggih, pun siap nggih. Tangane diangkat kabeh yo. Diangkat kabeh. Yo bapak-bapak. Oh, wong lanang ingah-ingih ra. Ayo diangkat deh. Diangkat, kabeh diangkat. Ora usah dhuwur-dhuwur kelekmu mambu kowe. Ayo kabeh diangkat. Oh, sing ra gelem ngangkat tangane kiting ben. Pripun? Ayo sing hadroh ya ngangkat kabeh. Oh, bayar larang-larang kok. Sambatan. Wah, modar tenan iki. Engko aja aku ya sambatan iki. Aduh, tak rewangi ado-ado sambatan. Waduh. Wis aman. Halo, siap? Siap nggih? Mungkin nek kula muni mana semangatmu? Alah ra semangat Yo sing ra gelem muni gondongan yo, Gen, yo. Niki lak waras kabeh to nggih? Ya sing muni sing waras tok ae. Sing ora waras rasa muni, oke? Oke? Mana semangatmu? Ini semangatku. Mana suaramu? Ini suaraku. Mana tertawamu?
bape mak biuk. Pun nggih semangat nggih. Gedang kluduk dipangan uler. Sing mripate ngantuk kok lambene wonge krudunge ijo. Halo. Kersane mboten ngantuk selawatan sik nggih. Mengke si Iran sik muni bareng kula, mengke nek pas selawatan tangane diangkat. Ngeten nggih. Diobahke ngiwa karo atine niat mahabbah karo Kanjeng Nabi Muhammad. Atine niat rindu karo Kanjeng Nabi. Atine niat kangen karo Kanjeng Nabi. Atine niat cinta karo Kanjeng Nabi. Insyaallah kelak insyaallah tangan kita ini akan digandeng dengan tangan sucinya Rasulullah masuk bareng surga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngoten nggih? Siap nggih? Insyaallah sing mripate ngantuk terus mak jenggirat. Insyaallah sing duweni penyakit asam urat insyaallah terus minggat. Sing minggat asam urate ora wonge nggih. Siap nggih? Ayo iki jenenge apa, Mas? Sapunada. Wah, jenenge angel e. Sapunada. Ayo. Ada aja. Ayo nyambut gawe le. Iki larang kono mangsamu. Engko nek aku muni aja dituthuk ya. Ana mubaleng muni kok dituthuk. Nggih, aku cangkemku karo rebana iki ra tau gathuk. Lho gathuk nonyorno. Diatur. Aku tak siiran karo jamaah, soalnya suaraku ki ra tau gathuk karo ora keyboard ngono. Lho. Sopo kuwi? Nggih. Engko nek pas selawatan tutuken sak kidinge tanganmu. Oke? Oke. Engko nek kira-kira apik sesuk tak jak terus. Ngono mumpung iki aku lagi laris-larise iki. Oh, dosa kowe. Tekono sing di omah indene setahun tak kandhani. Mangsamu. Padake balik embyeh lho. Siap nggih? Sing muni sing waras tok wae. Sing ra waras rasah muni. Ngaten nggih? Bapak-bapak waras nggih? Oke, ayo. Tak semangatane sik bapak-bapak. Tangane diangkat khusus bapak-bapak. Ayo, tenanan iki. Wis sing wedok ra usah melu-melu. Iki urusane wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ngapa kowe? Oke, monggo siran nggih sarang-sarang nggih. Gedang kluduk. Ayo. Bareng-bareng. Jarene waras kok ora gelem muni iki lho. Oke, siap? 1, 2, 3. Gedang kluduk dipangan. Mripate ngantuk kok lambene. Angkat tangan selawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Atatama fil billahi salatan daifatan bidahwa fil mulkillahi. Banyu bening urung ana. Banyu bening. Oh, lagi carate nang kene. Banyu bening dicampuri kowe dosa kowe. Banyu bening dicampuri areng sing wajahe glowing. Endi kok ra ono? Iki samene ambane kok bureng kabeh. Gusti Allah. Kene ana sing glowing ora iki?
Ya Allah, Gusti Allah. Ya kene rada lumayan iki. Timbang kono bureng kabeh. Ah, ngapa? Banyu bening dicampuri areng. Sing wajahe glowing kok sikile. Angkat tangan selawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adadana fi ilmillahi salatan daimatan bidawati murtillahi. Banyu bening. Wah, ini memang anu ya. Ketigane ngerak tenan kene iki. Wah. Ora iki guyon ora tenanan. Banyu bening nang epek-epek. Sing rajae glowing, sing wajahe glowing kok tungkae. Selawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawati murtillahi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Pun nggih. Pun mboten enten sing ngantuk to nggih. Awas ana sing ngantuk tak tinggal mulih. Ayo wong dhewe wangi ado-ado. Tuwek-tuwek. Ngantuk kabeh. Marak kira semangat. Halo. Pun nggih yang pertama. Ngambali lan ngawali Bapak Ibu, monggo kita sedaya tansah syukur datang Gusti. Kita sedaya dipun paringi nikmat saking Gusti Allah ingkang sak langkung kathah. Gek Gusti Allah menika nek paring nikmat dhateng kawulanipun niku mboten nganggo mandeg tur ya ora tau diitung karo Gusti Allah. Metu terus ngetuk terus tanpa mandeg. Tur ya Gusti Allah mboten tau ngitung nikmat kanggo kawulane. Ngantos Gusti Allah nika lek ngendikan wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. He menungso nek sliramu kepengin ngitung nikmatku sing wis tak paringne marang slirane ora bakal iso. Dari ujung rambut sampai ujung kaki, semuanya nikmat saka Gusti Allah. Gak ono watese. Angel Mas omongan karo wong kene iki angel. Lah aku omong tenanane mergo lola. Iki aku lek omong tenanan lho iki. Hai. Halo. Masuk mboten karep kula? Masuk nggih. Apa ana ta wong iso ngitung nikmate Gusti Allah? Mboten enten wong Gusti Allah ki paring nikmat tanpa wates kok. Merkala-kala ki lho awak dhewe sing batesi nikmate Gusti Allah. Kula nyuwun ngapunten Ibu, halo. Ngapunten Bapak. Pesan saya yang pertama adalah sibukkan dirimu untuk bersyukur kepada Allah sehingga engkau lupa untuk berkeluh kesah. Masuk? Tak baleni pisan kas. Ana sing cek plungah-plungu. Sibukkan dirimu untuk bersyukur kepada Allah sehingga engkau lupa untuk berkeluh kesah. Aku mau ki merguyon kok. Ora tenanan kok. Wono susu kok gedene sakmono. Yalah. Dawane sakmono. Ana susu kok done sak uwit iki lho. Sing arep ngayahi piye?
Nggih, masyaallah. Matur nuwun nggih. Jiro lupat. Iki nek tak entekke nguyuh terus no, Mas. Terima kasih nggih. Matur nuwun. Halo. Halo. Ngoten nggih Bapak Ibu nggih. Ana mangsa kalane menungso ki senengane maido marang peparinge Gusti Allah. Wajibe niku syukur marang Gusti Allah. Maka tadi pesannya apa? Sibukkan dirimu untuk bersyukur kepada Allah sehingga engkau lupa untuk berkeluh kesah. Nek basane priyayi mriki do ngakeh-ngakeh nonggonmu syukur marang Gusti Allah nganti kowe lali sambat. Aja malah diwalik wong urip kok kakean sambat nganti lali syukur. Masuk mboten? Niki sepele Bapak Ibu, sepele tapi ngapunten angel iso nglakonine. Apa nek wong wedok-wedok kuwi isine mur maido tok. Halo. Sine mur maido wong lanang wis diruangi nyambut. Ayo dijawab, nyambut. Montang. Mobat. Nibo. Babak. Lino. Esok. Awan. Maju. Ngiwo. Munggah. Ngalor. Ngetan. Mlebu. Oh. Wes lemes no Mas, wong wis metu kok Mas. Diantore kok. Halo. Wong lanang direwangi kaya ngono nggone nyambut gawe. Ingat wahai para istri, ingat wahai para wanita. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Aku bolone wong lanang apa kowe? Ora iso wong wedok ora iso hidup. Sing arep dihidupke apane? Halo. Ingat wahai kaum istri, saya hanya mengingatkan ojo sok maido marang peparinge Gusti. Ingat sekali-kali ketika suamimu tidur kau tatap wajah suamimu penuh dengan perjuangan, penuh dengan kelelahan. Angel wong wedok kene iki kandhane angel-angel. Aku ngomongku tenanan mur digelem ngene iki tok piye. Halo. Ana mangsa kalane Bu, bojomu ki nyambut gawe ning penggaweane wis dipaido karo juragane. Betul nggih Pak nggih? Awak diki kadang-kadang nyambut gawe ning penggaweane wis dipaido karo juragane. Pernah nggih Pak nggih? Sakit hati kami. Tapi rasa sakit itu tidak kami hiraukan wahai para istri. Demi kami bisa pulang membawa uang. Coba kalian bisa bayangkan nganti wong lanang mulih ora nggawa duit. Ngeri. Bisa lho kan turun jaba. Halo. Maka rasa sakit hati itu tidak kami rasakan Ibu. Demi kami sebagai seorang suami, rasa tanggung jawab kami kepada istri dan anak-anak kami bisa mencukupi kebutuhan istri dan anak-anak kami. Rasa sakit itu tidak kami hiraukan. Esken aku dielek-elek karo juraku kun ben. Halo. Ganti wong lanang mulih nyambut gawe tuk dhuwit tekan omah dikeke wong wedok kabeh nyodik blonjoku wulan iki, nyodik blonjoku minggu iki. Apa yang kau ucapkan ketika suami memberi nafkah? Allah gayamu. Ana wong wedok diblonjo wong lanang gelem matur nak tonton dapurane kaya ngapa ayo. Endi? Allah. Rata-rata ki Pak ngapunten Pak. Halo Bapak. Rata-rata wong wedok ki nek diblonjo mesti kok mung sakmene. Ngono. Ono mong terima kasih. Ingat baik kaum istri, ingat baik kaum Bu, tak kandhani ya. Nek nganti ana wong lanang kok gelem nyambut gawe, bojomu kok nganti gelem nyambut gawe, ana duwe blonjo kok nganti dikeke kabeh.
Bojomu ora ngrokok, ora ndem-deman, ora seneng wedok, ora seneng mancing, ora seneng nongkrong, ora seneng ngopi. Yakinlah bahwa suamimu itu adalah limited edition. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ngapa weh? Mas tolong Mas iki syutingan iki Mas iki Mas. Iki bagian pengeyelan iki Mas. Masuk nggih Bapak Ibu nggih. Ngapunten iki pengajiane santai mawon nggih. Mboten sak tegang. Kula ngeten iki mboten napa-napa nggih. Mboten napa-napa. Dinggo sapa kuwi? Hah? Rebana. Nek mubalik kan rasa to. Asem tenan dah. Anu aku mbok melu rombongan rebana wae anu. Ya, kene tuk semongko. Halo. Masuk nggih Bu nggih. Mula nek kepengin uripmu ayem tentrem nyun ngapunten, angzil alaina sakinatan. Allah menurunkan dalam kehidupan kita kedamaian, ketenangan, ketentraman. Satu, bersyukur kepada sing nomor loro napa aja sok maidu marang pepane Gusti. Itu yang terbaik dari Allah. Allah lebih paham tentang kebutuhan kita, bukan keinginan kita. Nanti akan dibahas. Sing nomor telu napa? Ibu, bapak aja sok kesuwen nggonmu nyawang tanggamu lan ngrungokke omongane tanggamu. Jangan kau sibuk menilai orang lain. Jangan kau sibuk melihat kenikmatan orang lain. Jangan kau terlalu sibuk melihat kebahagiaan orang lain. Mas. Tisu kempes iki ning omah pirang-pirang, Mas. Lah iya. Kono semangka karo jelok kene murwaton. Tisue kempes. Makasih. Wes makasih ya Mas ya telah memberikan saya tisu. Kena nggo lap keringet iki. Nggih ya entek yo engko nek entek kan nggo lap iki nih. Halo. Halo nggih Bu nggih. Jangan kau terlalu sibuk, ojo sok seneng ngitungi nikmate tanggamu. Jangan kau terlalu sibuk menilai orang. Jangan kau terlalu sibuk melihat kebahagiaan orang. Karena nyon ngapunten mergo sliramu do kesuwen nggone ngitungi nikmate tanggamu. Karena kau sibuk menilai kenikmatan orang lain. Sehingga nganti kowe lali apa sing wis mbok duweni saat ini. Karena kau terlena. Karena kau apa mau? Terlena, Karena kau terlena melihat kebahagiaan orang lain. Kono kok gelange gede, kono kok kalunge gede, kono kok bojone ayu, kono kok mobile anyar yo ben urusane dhewe-dhewe. Dong ora. Apa nek dora gelangane tanganmu kiting to? Lah iya. Durung duwe gelang ora apa-apa. Dijawab nggih Bu nggih. Sing banter bojomu gen krasa. Oke? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Ayo wong lanang nyanyi ra. Sing banter ya Bu ya. Bojomu gen krungu. Urip omah nganti tuwa arep mudar gelang karet bae. Lanangan apa kuwi? Oke? Sing banter nggih. Kuwi nek wong lanang peka kudune krasa. Ngono. Durung duwe gelang. Ngapa? Durung duwe kalung. Rungokno wong lanang-lanang kuwi. Alah bojo ayu gur gelangi karet ae. Halo. Durung duwe mobil. Sing penting iman tenancep ing dada. Masuk nggih Bu nggih. Ngono ki kala-kala bojomu alemen, Mas. Alhamdulillah aku ki mbok tuwokke gelang karet iki seneng banget aku, Mas.
Malah awet. Gitu nggih. Nek sumuk kena tanggo kuciran. Nek aku lagi mangkel karo kena tanggo dedek raimu kowe. Ngoten nggih nggih. Wis sing sabar nggih. Sing sabar. Nggih, sing sabar. Ngoten nggih. Wis gelang karet ra apa-apa. Nggih. Ngoten nggih. Nggih, ngoten nggih Bu nggih. Wis pokoke disyukuri dine mati. Ngoten nggih. Jangan terlalu sibuk menilai orang. Jangan kau terlalu sering menilai orang. Jangan kau terlalu sibuk melihat kebahagiaan orang. Ingat Bapak, ingat Ibu, kebahagiaan yang kau lihat dari tetanggamu itu tidak seindah yang kau bayangkan. Urip neng alam dunya niku napa? Piwucali para pinisepuh, urip neng alam dunya ki wang sinawang. Yang kau lihat belum tentu sesuai dengan kenyataan. Ya Allah, gelang kok sak pelek-pelek. Nek mlaku nganti miring-miring. Ora ngerti umur ini tasi. Nggonmu kuwi karet tapi asli karet. Masuk? Maka nyon ngapunten Ibu, kau jangan terlena dengan keindahan orang lain. Kau jangan terlena dengan kebahagiaan orang. Apa yang kita miliki disyukuri, dinek. Bapak-bapak nggih ngoten. Halo Pak. Halo Bapak. Nek kepengin bojomu ketok ayu, aja kesuwen nyawang bojone tangga. Dong ora. Dong ora. Elek-elek bojone. Rasah ngrusui bojone tangga. Napa mriki nggih enten to dirusu-rusuhan bojo ngoten. Oh, kathah nggih. Ya ngerti aku. Wonge kupluke ireng to. Iya. Wonge kupluke ireng pokoke. Nek aku putih kok. Wonge linggih kursi to. Iya. Yang ngerti wonge saiki ngulatke aku. Mboten nggih namung guyon mawon nggih. Ijo-ijo aja diundhuhi wong sing abang jare pirang-pirang. Sing wis di bojo aja dirusuhi wong sing legane. Dongokno wong lanang-lanang kuwi. Nek bojo kepengin ketok ayu ora elek-elek ngene iki. Ya diragati, ngono sesasi pisan ki ya skincarean. Ora dina-dina gur ning sawah ae. Pancen bojomu ki kileng-kileng tapi jenggureng. Wah, bojoku glowing tapi ireng. Ireng kok glowing lho. Keling-keling. Halo. Nek kepengin kita ayu ya diragati ngeten nggih Bu nggih. Cocok mboten? Nah, yo specialan, skincarean ngono ora mur dina-dina rupute remason, GPU remason, GPU. Wah. Ambune nganti teng klenyit kae. Halo. Ngeten nggih Pak nggih. Pak ngapunten kula caosi pirsa Pak. Rupa kena beda. Nggih. Halo. Dandanan kena beda, model klambi kena, warnane celak kena beda, warnane benges kena beda. Ning urusan rasa tetep berarti kulino kowe. Mboten namung guyon mawon nggih. Sing penting disyukuri dine. Jangan terlalu sering melihat kenikmatan orang lain ngoten nggih. Nek wong Jawa ngarani urip ning alam donya wang sinawang, yang kita lihat belum tentu sesuai dengan kenyataan. Ono wong mobile gonta-ganti, orang ngerti yo sing lanang makelaran mobil. Nggih napa mboten? Mobile gonta-ganti, orang ngerti yo rentalan. Enten mboten? Wonten. Wah, ketoke metune esuk, mulai sore, tas gede-gede. Metu esuk, mulai sore. Rumangsamu blanja, kuwi lak rumangsamu. Ora ngerti wong kuwi lunga terus mergo nek bendina doyak-oyak mendling terus. Ora tau neng omah. Masuk nggih. Jadi yang pertama Bapak Ibu saya mengajak untuk senantiasa bersyukur kepada Allah. Ngaten nggih Bu nggih. Ngaten nggih Pak nggih, disyukuri dine mati. Hidup itu dibikin simpel karena sebenarnya hidup itu simpel. Sing marake ruwet iki keinginan kita. Kepinginane awake dhewe sing ora sumbut karo kemampuan.
Cobi mang pirsani Bapak, mang angen-angen apa yang saya sampaikan itu bener apa? Wong urip itu simpel. Wayahe ngeleh, madang. Ngantuk, kesel, leren. Pengen jajan, pengen dolan. Sudah hanya itu tok hidup, Pak. Selebihnya itu keinginan kita. Andai aku jadi orang kaya. Andai tak usah pakai kerja. Itulah wong angen-angene wong gendeng. Keinginannya terlalu tinggi, ora sumbut karo kemam. Kita kadang-kadang begitu Ibu, awak dhewe urip ning alam donya beberan agung ning masyarakat iki sing digoleki wae. Wah, gen ketok kaya wong sugih. Padha kancane, kono njikuk PCK, kene melu PCK. PCK iki lho, PCK iki. Nggih napa mboten? Kono njikuk TV 80 in, kene 100 in. Wes bangsa ngono kuwi tok. Karena apa? Kita ini terkadang tidak bisa membedakan mana keinginan, mana kebutuhan. Kita cenderung mengedepankan keinginan. Gen ketok wah, gen ketok kaya wong sugih, ditonton wong gen ketok wah kae wah. Ra ngerti yo, Pak. Ngapunten, Pak. Halo? Masuk mboten karo kula? Kepingine kaya wong sugih, koncone ngene melu ngene, koncone ngene melu ngene. Tapi aneh jenengan kuwi giliran ratuk BLT kakean cangkem. Kaya ngono kok pengen dadi wong sugih potongan melarat sak jeke ya ngono kuwi. Wis gen wonge krasa wonge ndingkluk pokoke. Wonge ndingkluk wong wis. Gen wonge awet mau kipas-kipas terus ya. Nah sumuk Mas. Bisa diterima maksud saya? Masuk nggih? Kadang-kadang kita untuk mengejar keinginan sehingga kita lupa dengan kebutuhan. Guru pengen nuruti kepinginan anak, pengen motor, boleh ke motor, diruangi utang rono, utang rene. Giliran sekolah bayaran, omong ra mampu, omong ra duwe. Otakmu di mana? Gen wonge gen kroso gen. Wonge terus meneng ae awet mos gen. Terus kipas-kipasnya mandek terusan dhek. Halo. Masuk nggih? Nggih napa mboten? Sekarang saya tanya Bu, anak SMP minta motor, seusia anak SMP itu motor itu kebutuhan apa keinginan? Tapi jenengan mampu untuk membelikan. Tapi giliran urusan sekolah kau katakan itu mahal. Angel Mbak omongan karo wong kene iki angel. Angger urusan duit ngono kuwi ya ngono kuwi. Kata aja kata misi. Halo, masuk nggih karo kula nggih. Mula monggo Bu kedepankan kebutuhan dulu baru keinginan. Terkadang kita ketika berdoa kepada Allah, Allah itu lebih paham tentang kebutuhan kita, bukan keinginan kita. Tetapi mohon maaf Ibu, jenengan angen-angen. Semua pinta kita, semua doa kita kepada Allah itu rata-rata keinginan, bukan kebutuhan kita. Mas kene iki pomoneng Solo nu dalan sing paling cerak ngendi to, Mas? Halo. Halo. Masuk mboten, Pak? Yang kita pinta, yang kita doakan kepada Allah itu rata-rata keinginan kita, bukan kebutuhan kita. Masuk. Nek kebutuhane wong urip ning alam donya ngono, paribasane sego sak puluhan, wedang sak cecepan. Kuwi nek gelem nampa, ikhlas, syukur, qanaah, insyaallah cukup. Tetep angel lho Mas. Ya arep di model sih ya nggih. Padahal mriki nek pengajian tekan jam pira, Mas? Jam 1 nggih. Nggih enten mubale sing kuat enten. Mengke napa jenengan sing ngenteni mawon kok. Halo. Masuk nggih karo kula nggih. Jadi mohon ketika kita minta keinginan kepada Allah, Allah berikan kepada kita kebutuhan kita. Ketika itu terjadi, kita suudzon karo Gusti Allah. Duh Gusti Allah, njalukku iki kok dikeki iki. Betul? Padahal sing dikeki ning slirane iki kebutuhanmu, bukan keinginanmu.
Kowe njaluk sugih, kowe njaluk kederajatan, kepangkatan, Allah belum kasih. Ning kowe dikeki sehat. Kuwi kebutuhanmu ki sehat, awak waras. Ning kowe ora nyadar. Emosi gimana? Masuk. Masuk mboten karo kula. Pancen awak iki secara bondo donya durung pati duwe ora masalah. Derajat pangkat ora duwe ora masalah. Ning awak sehat waras. Dong ora? Dong ora? Gusti Allah ki mudeng nek jenengan ki dikeki dadi wong sugih kabeh, kederajatan kabeh, kepangkatan kabeh. Yakin Pak nek ana pengajian ngene iki ra mungkin do mangkat. Mula rata-rata wong sing do gelem mangkat pengajian rata-rata wong sing do rapati ndedek. Dong ora? Ya termasuk aku iki. Rapati ndedek ngono lho. Mula dikon rene ya tak angkati kan lumayan to, Dik. Nggih, wong kula niku ngapa? Wong kula niku lha ya kaya dara dikeploki. Wong kula ngeten iki ngapunten lho, Pak, kula elek-elek ini backingan kula nggih BRI. Kula njing Senen waya lebon. Kula kok kene iki ya tak jagak ya tenanan kok. Tak nggo lebon sok Senen nggih. Ya nek dienggo lebon jek kurang sithik. Tapi ya ora apa-apa kok tak tomboki dhewe wong. Jarakan ya dana mepet ya ta. Halo. Halo. Masuk nggih karo kula nggih. Akhirnya apa ketika itu terjadi muncul suudzon karo Gusti Allah. Gusti Allah ki piye to? Tak rewangi salat, tak rewangi donga, poso Senin Kamis, salat hajat, salat duha. Aku ya wis sedekahan. Kok kaya-kaya penjaluk kok jek pacet daerung dikeki karo Gusti Allah. Kae lho tanggoku salat ra tau ngaji ra tau yasinan moh selawatan gah, tapi kok kaya-kaya rezekine mur daldel jermipe wae. Pernah enggak jenengan berpikir seperti itu? Yakin nek sing normal pernah. Senengane nanding-nandingi tanggane. Tapi ingat itu yang terbaik dari Allah. Allah memberikan kepadamu bukan keinginanmu tapi kebutuhanmu. Masuk? Masuk nggih? Kula aja sok suudzon karo Gusti Allah. Ini yang terbaik dari Allah Subhanahu wa taala. Kanggone wong sing ora gelem syukur, Pak, Bu. Halo. Kanggone wong sing ora gelem syukur marang nikmate Gusti Allah, marang peparing Gusti Allah. Ambok ya Gunung Lawu, Gunung Merbabu, Gunung Merapi kae didadekno intan berlian. Wabeh dikeke jenengan kabeh nek ora gelem syukur anane ya mur kurang karo kurang. Dikeki pira wae entek ra temonjo. Diblonjo wong lanang pira wae entek. Dina-dina mur COD-nan shopinan. COD-nan shopinan. Wis onlinean terus. Ya wong wedok-wedok kuwi. Masuk. Ning nek kanggone wong sing gelem syukur, kula dek wau matur paribasan sego sak puluhan wedang sak cecepan kok gelem nampa apa anane kuwi peparing Gusti Allah. Yakin Pak cukup. Wong sing jenenge cukup ora kudu akeh. Akeh ya kaya ngopo nek ra gelem syukur ya ora bakalan masuk. Bisa diterima? Aku arep ngombe awang-awangan. Susu kok dawane kali iki. Susu. Oh, susu Demak ngene iki to. Nek Solo nyemplak-nyemplak ae kok. Cendek. Nek Demak emang dawa-dawa ngene iki. Oh, rondo iki. Wah, berat iki. Kula pun nate lho dikek budene tekan omah gumoh kula mak glogok ana ya Allah. Tuwek anak gumoh susu. Nggih, bojo kula nganti tanglet ayah kok gumoh susu. Ki mapan Demak miyan. Oh, dosa we. Halo. Wes rasa ditutuke engko ndak malah bayangke susu terus. Halo. Salawat dan salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya pinaringan syafaatipun kawitan donya ngantos akhirat. Amin Allahumma. Pengajian dalam rangka walimatul khitan nggih, Mas Muhammad Rauhul Ar-Rasyid
putra saking Bapak Imron Rossadi kalian Ibu. Saged maca nggih sedaya nggih? Saged dipun waos? Pun paham nggih? Pun gandeng sampun paham Bapak Ibu. Boten prayogi yang ingin kula matur kathah-kathah. Lho jaremu wis paham. Nggih. Ngapunten Mas Rohul. Termasuk kita yang punya anak kepengin duweni anak sing soleh lan solihah to nggih. Syarate ana 4. Syarate ana 4. Nggih. 1. Nek kula langsung tundu poin mawon, ajari anakmu salat. Bapake salat, ibune putrane wong sak omah salat kabeh. Masuk? Pake ra salat. Mboke ya ora, anake ya ora. Ning iki wonge mangkat. Wonge ning isor lampu pas. Ora sandangak. Kabeh awake dhewe ning isor lampu. Halo. Ngoten nggih. Jadi pertama ajari anak kita sholat kalau sudah akil balik. Mas Rohul ini berarti sudah akil balik belum? Sampun nggih. Monggo Bapak Ibu, anak-anak kita ajarkan sholat nggih. Saya masuk ke desa sini tadi Pak, mulai dari jalan raya masuk niku kanan kiri niku masjid langgar musola niku jaraknya terlalu berempet-empetan. Seterus saya khusnudon, oh berarti kene iki salate wis stop. Nggih. Halo. Kok kaya ora meyakinkan ngoten nggih? Yakin, Pak. Yakin nggih? Dadi masjid niku gede-gede menorone nganti sundul langit. Dhuwur-dhuwur, Pak. Nggih. Menorone dhuwur-dhuwur. Langgar masjid musola terlalu berimpit-impitan. Masya Allah, kula terus khusnudane ya Allah. Betapa indahnya nek nggonku kono yo ngene iki. Kula khusnudon mawon karo wong kene. Senajan to umpamane ana sing urung salat ngono paling mur 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 12, 14 ngono paling. Halo. Ngaten nggih Pak nggih. Masjidnya ini sesuai dengan kondisi yang ada nggih. Kula khusnudon mawon berarti wong ora ana jarak 100 meter iki lho wis ana musala meneh, wis ana masjid meneh. Berarti sini luar biasa. Hebat, tepuk tangan buat kita semuanya. Nggih. Lah anak-anak kita ajarkan salat. Maka nyuwun ngapunten derek titik peling Pak Takmir, Pak Imam, nggih. Jangan kau emosi, jangan kau marah kalau anak-anak di masjid agak ramai. Nggih. Ini generasi kita. Kadang-kadang kan kita itu terlalu ego. Egone pripun? Ana bocah cilik ngene iki rada rame nesu, do iso meneng ta? Iso meneng tak tapuk lho. Ngapunten, Pak, ngapunten. Seperti itu kan kadang-kadang nggih. Nggih, iki mbuh wonge teko apa ora ya ora ngerti aku. Oh teko ya wis ngerti aku. Iya. Ya. Oh berarti aku. Awak diki sak rombongan lho. Anu ki sesuk rasa dijak wae. Golek penyanyi liyane wae. Halo. Ngaten nggih. Ngapunten. Maka konsepnya Nabi Muhammad nek kepengin masjidnya itu makmur ada 3. 1. Imam takmir masjid, pengurus masjid jangan hanya bangga nek infak masjid akeh ning jamaahmu mursidik. Karena apa? Terkadang kita jadi pengurus masjid itu lebih kepada mementingkan banyak sedikitnya infak. Jamaah ra begitu dipentingke. Maka terjadi apa? Lebih khawatir nek infakin, nek rande infak daripada ndak punya jamaah. Meneng kabeh berarti Kita lebih khawatir nek masjid rande infak. Kita tidak khawatir kalau kita nggak punya jamaah. Masuk? Masuk nggih? Yang kedua apa Ibu? Yang kedua apa Bapak? Kita itu lebih berpikir bahwa infak itu hanya digunakan untuk pembangunan fisik. Tapi tidak pernah memikirkan membangun mental spiritual jamaah. Maka tidak heran Rasulullah wis nyondro di akhir zaman kelak
Umatku akan berbondong-bondong. Mereka berlomba-lomba membangun langgar masjid musola dengan bertingkat, dengan mewahnya. Ning gak ono jamaah. Nek sing krasa mesti wonge menang. Masuk? Masuk betul. Nah, ini yang terjadi. Maka teman-teman jangan hanya sekedar bangga. Nek infakmu sampai ditulis infak sampai bulan Juli sekian ratus juta. Neng jamaahmu sing gur kuwi tok. Tetapi bagaimana kita bisa membangun mental spiritual jamaah kita? Menjadi tanggung jawab seorang takmir masjid. Nek nganti ana tangga masjidmu, omahe cerak masjid ning dheke urung gelem nang masjid padahal dia seorang muslim. Kerjamu apa? Oh, kowe dodolan kowe ra tau ning masjid kowe mesti. Masuk mboten karo kula? Masuk mboten? Bagaimana kita memperhatikan jamaah di sekitar masjid kita, Pak? Mula ora heran, Pak, sekarang masjidnya megah, masjidnya tinggi, hebat, lampune wis penorone kuwadoan wis ketok kencar-kencar. Ning sing ngiseni mur wong jaba-jaba, wong jero dhe gak ana sing ngiseni. Karena apa? Jamaahmu tidak kau pedulikan, Bapak Ibu. Kita lebih mementingkan fisik. Ono tonggomu sing urung gelem nang masjid, jangan kau salahkan mereka. Kau datang hadir sebagai humanisme, sebagai seorang pemimpin. Kenapa Pak D? Jenengan kok dereng kersa tindak masjid. Jenengan sampun sepuh, wekdal sampun kathah longgaripun. Oh alah le, aku ki jan yo pengen nang masjid, ning aku durung duwe sarung. Sarung regane pira to? Masuk. Ini contoh yang sangat simpel. Ono tonggo masjid, omahe cerak masjid loro, kita peduli, ditiliki. Jamaah masjid digruduk, orang malah kowe ra tau ning masjid rasa ditiliki wae. Sesuk layat sisan. Lho ngene iki lho. Kita tuh terlalu memetak-metakkan. Justru itu menjadikan media dakwah kita dipantik ra tau ning masjid kok ana wong masjid gatekno aku. Jadi mereka seneng dan pengen ning masjid. Kalau tak mimik sik nggih. Susun demak yo. Wowone sak kilan. Sak kilan lho, Dik. Aku sing cilik wae lah. Begeden iso gumoh iki. Disoting, Mas. Aku pas mimik susu disoting, Mas. Nggih. Di zoom, Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Oh dosa kowe. Ana wong ngombe susu kok dikeploki iki lho. Mubale ngombe susu kok dikeploki lho. Kula tak sipir so nggih. Kula niku nek teng omah pas mimik susu bojo kula malah merem-merem ngopo. Sampai malah dikeploki apa. Ije. Nggih. Nggih. Masuk nggih Bapak Ibu nggih? Halo. Maka tolong Bapak Ibu, infak masjid jangan hanya untuk pembangunan secara fisik saja. Itu loh ada fakir miskin, itu loh ada janda-janda yang sudah tidak produktif. Ayo kita datangi mereka, kita bantu mereka, kita perhatikan mereka. Jangan sampai kalah dengan tetangga sebelah kita, Pak. Tetangga sebelah kita itu ada umatnya, tidak pergi ibadah. 1 minggu tidak datang, besok minggu berikutnya datang. Minggu ketiga digeruduk, Pak. Sembako disetori, kemudian diajak apa bicara, kemudian di-sharing apa butuhnya, kita dibantu. Kita enggak, Pak. Aku murdulat ketok, Mas. Masuk? Maka kita saat ini, mulai sekarang kita peduli. Nggih? Masuk nggih? Bisa diterima maksud saya? Yuk. Nggih, saya tuh juga ngajar, Pak. Saya seorang guru, lama saya di dunia pendidikan. Bulan saya ngajar di SMP Negeri Mbah Yayi. SMP Negeri
Sekarang alhamdulillah sekolah sudah gratis 100%. Dulu, mohon maaf, ini sedikit cerita. Ketika masih ada SPP, pirsa nggih? Mungkin sebelum ada program sekolah gratis itu, mohon maaf, saya tuh ngajar di negeri. Jadi saya jadi wali kelas. Murid saya tidak semuanya muslim, ada yang non. Bapak Ibu, banyak di antara murid-murid kami yang non itu dibiayai oleh tempat mereka ibadah. Masuk ya? Dibiayai apa? Di gereja-gereja mereka. Yang muslim jarang, Pak. Ngoten nggih? Masuk nggih? Lah, mulai sekarang please ayo kita bersama-sama kita kelola masjid kita sebagaimana Rasulullah dulu mengelola masjid. Tidak hanya sekedar memikirkan masalah fisik, tapi semua umat kita pikirkan. Masuk? Masuk ya? Yang kedua apa Ibu? Bikin jamaahmu menyenangkan, jangan menakutkan. Gembirakan jamaahmu, jangan kau takut-takuti. Halo? Halo? Pak Takmir, Pak Imam, ngapunten. Nek neng masjid rasah cerita panasnya geni neraka. Kau jangan bercerita tentang panasnya api neraka, tapi kabarkan kepada umatmu tentang indahnya surga. Masuk. Nek neng masjid iki kowe khotbah, kowe pidato sing indah-indah. Swarga Bapak kersa tindak masjid sak jangkah kemawon sukun jenengan plek medal saking dalem dosa-dosa jenengan pun paringi pangapura kali Gusti Allah. Sikil kiwa kok gelem ngetutke. Kan meten to nggih nek neng masjid kae sikile tangan maju, mati kiwa ya melu maju. Kan ra ono wong neng masjid ngene-ngene. Awas tekan kono. Masuk. Setiap langkah kaki kanannya maplek, dosa-dosane dikei ngapura karo Gusti Allah. Satu kiri melangkah plek, makom derajatnya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sepanjang jalan dari rumah sampai ke masjid, malaikat turun. Mereka berebut untuk mencatat menjadi saksi setiap langkah hambanya yang menuju ke masjid. Malaikat berdoa kepada Allah, ya Allah, kau panjangkan umurnya, kau sehatkan badannya, kau limpahkan rezekinya, kau mudahkan urusannya. Masuk. Orang yang masjid ceritanin rokok, bid'ah, dolalah, sesat. Waduh nang masjid itu panas tegang ini. Masuk. Nah, ngono lho, dadi masjid ini dibikin menggembirakan. Dilarang tiduran di masjid. Waduh. Wes berat iki. Anggere jam 7 rampung langsung dikunci krekek. Wah, wis iki masjid pokok njoro iki. Masuk. Sekarang loh banyak masjid-masjid yang berikan fasilitas para musafir. Silahkan istirahat, kayak bantal, kayak guling, minum gratis dan ini dalam rangka menarik jamaah, Pak. Menyenangkan. Masuk nggih karep kula nggih. Cetha nggih. Ngoten nggih. Aja wus dilarang membawa anak kecil. Ya Allah. Mengganggu kekhusyukan salat. Ya Allah. Pak, Bu, nek bocah neng masjid rada rame niku wajar mboten? Wajar. Rasa keras-keras. Nek tuwekan ning masjid doudur padu kuwi normal mboten? Lah, kuwi tutuk endase. Rapat bangunane geger duding sing bener ngene-ngene. Wah, kuwi tutuk endase. Ingat, Pak, Bu. Sak nakal-nakale bocah kuwi angger jek gelem sapa masjid, sapa TPQ, sapa madrasah. Yakin, Pak, sak nakal-nakale bocah jek iso didandani. Betul? Sak anteng-antenge anakmu ra tau ning masjid, ra tau TPQ, ra tau madi ning bendina mur dolanan HP wae, PS-an wae, game online-an wae, sing ngelu sing tuwa tak kandhani. Dong ora? Dong ora? Sepeninggal Nabi Muhammad, para sahabat tabi'in mereka khawatir jika kelak di akhir zaman masjid, langgar, musola sudah tidak ada lagi suaranya anak-anak. Berarti apa? Nek masjidmu, langgarmu, musolamu wis ora ana suarane bocah, yakin masjidmu generasi ini tak. Yes.
Cocok. Lah iya. Iya golekmu balik iki sing ngene iki Mas. Cocok ngene iki Mas. Iki tak mirip to iki. Nah, salaman sih. Ngono. Dadi pumpung kowe nang kene mir, tak mir rungokno. Penting kowe iki dadi takmir aja angel-angelan, ya to. Takmir sing los. Wong ku ya dudu duitmu dhewe, ngono lho. Dadi audit infak, dadi nek pengen jamaah butuh ya ndang tokno. Ora kok angel-angelan. Ngerti no aku. Halo, masuk nggih Bapak Ibu nggih. Pokoknya bikin masjid menyenangkan. Halo. Ada satu cerita, Pak. Di daerah kami ono cerita, Pak. Ono bocah enom nang masjid, delalah nggawa HP, Pak. HP-ne lali ora di silent. Pas salat muni. Muni delalah dangdut tutupen botolmu, tutupen oplosanmu, eman nyawamu, aja mbok terus-teruske. Ora ana. Sesuk nanggap campur sari wae. Karena berbunyi keras, Pak. Bocah enom niku nek pas mboten tegang, mboten panik, mateni gampang. Gandeng panik, rumangsa salah, pas salat niku ndelalah nganti rampung ora iso mateni, Pak. Ndredeg, Pak. Akhire jamaah salat karo ngene iki terus. Nganti rampung selesai salate musik karena gugup gak iso mateni. Mari rampung salat imam langsung tanpa pikir panjang nesu-nesu kowe cara cetha. Lagi salat cah gendeng ya kowe. HP kok aja mbok onekke ngono kene pas salat. Malu, Pak. Nangis. Nangis, Pak. Bocah niku nangis, Pak. Atine gloro-loro. Rumangsa disen-isen ning jamaah liyane. Wong aku ki ning masjid kepengin nentremke hatiku. Aku mengira bahwa masjid adalah tempat yang sangat menyejukkan. Aku mengira bahwa masjid adalah tempat yang paling nyaman. Justru aku ketika ke masjid aku dipermalukan di depan orang banyak. Masuk karo kula. Ya Allah gelone ra ono tambane, Pak. Akhire cah enom niki dak wau wis sak jlek aku ra bakal ning masjid. Masjide nyeremke. Gara-gara aku ra sengaja ape kumune aku dientek di hadapan orang banyak. Akhire cah enom niku napa mau Mbah Yai mencoba membandingkan nek ngono aku tak ning karaokean. Ning kafe. Lagi mlebu wis sing nyambut ge wayu ra ngene iki resik kae. Tur buah roke sakmene iki. Monggo Mas, katuran mlebet pinarak. Ngersake kopi, teh napa susu lho. Oh, dosa kowe. Tak kandhani, mubalek ngene iki ya ge ngerti. Yen iso crita ngono, ya to. Mula kowe iki pimpinane Hadros apa iki? Nah, pimpinan Hadro ya suatu saat ya kudu ngerti ngono kuwi. Kaya aku gitu. Ya Allah, akhirnya pemuda ini kenapa Pak? Mlebet teng karaokean ya Allah nang kono nyenengke Pak. Wow. Mangku purel neng karaoke. Kok kowe ya hafal. Ya Allah ya salam. Ya Allah, mereka ini pemuda merasa tersanjung Pak. Ge aku nang kene. Orang mengira bahwa ini tempat maksiat, tempat dosa, tempat orang-orang berbuat maksiat. Tapi justru kenapa aku di sini dibikin ayam tentrem, disambut koyong ini. Tapi aku ke masjid, aku dionek-onekke. Masuk karep kula. Maka prinsipnya mari kita konsep masjid kita menjadi masjid yang menyenangkan bukan menakutkan. Siap? Sing nomor 3. Wong wedok senengane ngono ku ya. Mau dijake klewo-klewo dadak. Mana semangatmu? Dijake kaya momoe barang krasa penak mosok ngono tok. Lah kowe iki mau ngopo?
Dijak klewo-klewo barang krasa penak masak ngono trak. Wong wedok senengane ngono kuwi. Kene wis gembrobyos nganti kuotos-kuotos. Masak ngono trak. Mana nyalimu? Wong lanang kok kepleh. Masuk? Masuk nggih Pak nggih. Bikin masjid menyenang. Yang ketiga apa? Mudahkan jamaahmu, jangan kau persulit. Nggih. Nang masjid itu dibikin simpel, rasa angel-angel. Maca surat iki rasa dawa-dawa. Dong ora? Ora dupeh kowe hafal Quran, aku mudeng nek kowe iki hafal Quran ning tontonan jamaahmu sepira kekuatane. Kuliah ayyuhal kafirune ra barbar nek ra dilakum-lakum kok. Maca dawa-dawa ra barbar. Nggih mboten? Ingat wae para imam. Yes, bubar. Salare telas. Oh, mata. Salare enggak? Proper. Berarti rampung iki. Ayo. Masa ngono. Niki bose. Pon nggih. Bapak Ibu ingkang kula hormati, gandeng niki sampun hormati nggih. Lah iya. Ya. Cuma ini toh, tadi belum toh. Tadi pernah trouble tadi. Belum. Terus memang kudu wis iki. Ini dari mana? Demak juga. Mriki mawon. Apik janan. Siap. Bah, padahal nek ente dadak tuku solar ya. Aduh. Mas. Pripun, Bu? Nggih. Monggo dipundhar sik. Dipundhar. Pun telas nggih. Alhamdulillah, berarti sehat. Lah, alhamdulillah. Tes. Halo. Ini pun dikode nggih, berarti harus sudah selesai Bapak Ibu. Jadi ngeten Bapak Ibu, halo. Mudahkan jamaahmu, jangan kau persulit. Nggih. Sanajan to ngapunten para pengurus, para imam, para takmir jenengan hafal Quran, ngapunten. Tontonan sik jamaahmu iki kekuatane sepira. Ngoten nggih? Nggih napa mboten? Ya, nyuwun ngapunten. Ingat para imam takbir masjid, jangan kau ganggu kekhusyuan sholat jamaahmu hanya gara-gara kau panjangkan bacaan suratnya. Ngoten nggih?
Kira mboten? Masuk nggih? Nggih, kulhu inna beres. Karena apa? Ingat Bapak Ibu, jamaahmu masih lemah, nggih. Setelah sholat jamaahmu masih punya kesibukan yang lain. Ono sing senengane nonton TV gen etuk salate etuk ya nonton TV-ne etuk. Ono jamaahmu sing jek seneng blonjo-blonjo shopping salate etuk gen shoppinge ya etuk. Jangan kau habiskan waktu hanya untuk kau panjangkan suratmu ketika sholat sehingga apa? Jamaahmu terganggu kekhusyukannya. Ngoten nggih? Berarti ojo dumeh. Ojo dumeh pinter banjur do. Ojo dumeh pinter banjur do. Pinter yen ora bener besok bakal pinter yen ora bener besok. Salawat salli wa sallim daiman ala mada salli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashabi qad wa'ada wal ali wal ashabi qad Ojo dupasuke banjur dong. Bapak Ibu bondo kuwi mur titipane Gusti. Derajat pangkat mur sampirane saka Gusti. Ojo dupasuke banjur dong. Bondo iki mung nyile besok bakale Bondo iki mong nyile besok bakale Sholawat salli wa sallim Muhammad. Satu sholat, dua baca Quran atau ilmu agama. Ya Qur'ane, ya kitabe, ya ilmu agamane. Ngaten nggih Bu nggih? Banyak sekarang orang tua terlalu bangga nek aku kisah nyekolahke anakku nggon tempat yayasan sing favorit, bayare larang. Mlebune sampai puluhan juta, sampai 1 juta, sampai 30 juta. SPP-ne ndak sasi niku 2 yutonan, 3 yutonan. Tapi anakmu gak mudeng agama. Masuk. Ingat Bapak Ibu, kelak ketika kita mati Bapak, ora butuh bondo donyane anakmu. Ora butuh derajat pangkate anakmu, betul? Nek ora sejak dini kau ajarkan anakmu tentang Quran, ilmu kitab, ilmu agama, gelo ning alam barzah kuwi gak ana tambane. Mumpung durung do gelo, ayo kita didik anak kita untuk baca Quran, ilmu agama, maca kitab. Masuk? Malam jemuah ahli kubur dibuka gelawang nyuwun kirim donga sak ayat saka Al-Qur'an. Ning anakmu do iso maca Quran, sing ana kubur do nangis Bapak Ibu. Nggih? Halo. Le, pakmu nang kene rekoso le. Mbokmu nang kene rekoso. Wacana Al-Qur'an ra ketang sak Fatihahan le. Gen kuburane bapakmu jembar padang. Nek anakmu gak iso maca Quran, anakmu gak pinter ngaji. Masuk? Masuk nggih? Kula monggo. Anak-anak kita termasuk Mas Rohul, ngajine lek temenan. Muliakan kedua orang tuanya. Betul? Betul napa mboten? Siap napa mboten? Ayo anak-anak Bu nek sore madrasah digiatke. Nggih, TPQ-ne digiatke. Kita ini terkadang terlalu bangga, lebih khawatir nek anakku ra iso matematika. Kita lebih khawatir nek anakku gak iso bahasa Inggris. Kita lebih khawatir kalau anak kita gak bisa bahasa Inggris, gak bisa matematika, gak bisa ilmu sains. Kita lebih khawatir. Kau cari guru les-lesan sampai ratusan ribu.
Tapi urusan agama, urusan ngaji, tidak khawatir sedikit pun kita. Dan kita iso muni, cik cilik dong salat ra apa-apa, cik cilik dong iso ngaji ra apa-apa, tekan gerang ya ora salat terus, tekan gerang ya ora ngaji terus. Masuk? Kula nyuwun ngapunten niki penting saya sampaikan. Ayo masjid-masjid langgar musola, adakan TPQ madrasah diniyah, syukur dipondokke pesantren. Ngono, siap napa mboten? Wis monggo ayo dikelola dengan baik. TPQ ini enten mboten mriki? Madine enten mboten? Bayar mboten? Lah kudu bayar, TPQ niku kudu bayar. Madrasah ki kudu bayar. Ngeleske anak matematika sak dodokan 50.000 tekan 100.000 kuat kok. TPQ sesasi bayar 5.000 kakean cangkem. Ya ora? Oh, jenengan ora ngerti rekosone wong mulang TPQ. Ayo sapa sakmene iki sing sanggup iso mulang anake TPQ? Ngacung. Yakin kowe padu terus karo anakmu. Aja nek kok bahasa Arab, aja nek kok TPQ dulangi bahasa Indonesia geger kok. M-O-M-O, T-O-T-O, R-R-M-O, R-R. Itu loh yang sering dinaiki papa, yang sering dinaiki papa kan mama. Geger terus. Halo? Apalagi mulang TPQ, Pak. Ya Allah, Pak, sulit, Pak. Saya tuh nyuwun ngapunten. Mulang bocah-bocah cah cilik-cilik ini, ya Allah, kene diulang, kene jambak-jambakan, kene bojek. Kula niku nek mulang, kamu diam dulu. Ini dibaca dulu, ini dibaca. Pak guru nyemak yang ini ya. Ini ditulis dulu. Kamu juga, kamu jangan nakal. Kamu ini nulis dulu. Ngono ana sing numpaki cengel mak kelak ngoten niku. Loh, ngapunten Pak, begitu sulitnya ngajar TPQ, tidak semudah yang kau bayangkan. Betul apa betul? Ngono nek giliran anak nangis gojek karo koncone mlayu mulai ngandake mboke ra trimo, mara muni-muni, ra bayare kakean cangkem iki lho. Halo. Ngantos niku lho. Nggon TikTok dikandani. Malikinas makilinas. Malikinas makilinas. Iki nek lagune sabar ditekak tenan lho cah iki. Betul apa betul? Ulaika gurune saking sabare lane dawa lho saking sabare ula dawa masuk mboten karo kula monggo Pak insyaallah kalau anak-anak kita pinter maca Quran apa meneh kok hafal Quran yakin wong tuane mulya donya mulya akhirat. Dan dalam kisahnya, dalam ceritanya, dalam pengalamannya, ora ana wong bocah pinter maca Quran, apa nek hafal Quran kok pekok irung tau ngerti aku. Bocah yang pinter maca Quran mesti otaknya cerdas. Alah kelik ya Allah kelik. Golek sego sak puluhan mbok rewange. Sikilmu mbok jentar-jentarke. Halo. Masuk nggih? Lho monggo anak-anak. Yo. Nggih, diajari ngaji, tuntunan agama. Nggih, sing nomor 3 ajari anakmu birrul walidain. Bekti neng wong tuwa. Niki penting. Di akhir zaman ini akeh anak sing dowani neng wong tuwa. Mula dadi wong tuwa ngapunten sedaya niki lak wong tuwa to. Ingat saya berpesan iki bener napa mboten nek pancen mboten bener rasah dinggo nek bener ayo kita renungan bersama-sama. Awak dhewe saiki dadi wong tua, hidup di zaman modern seperti ini. Ojo banget lekmu ngarep-arep neng anak putumu, sok nek nganti ketekan awak dhewe dadi wong tua wis tuwa ora iso apa-apa, anak putumu do iso ngerti lan mudeng ning wong tua. Betul? Wong tua wis ra iso apa-apa dilebokke ning panti jombo, tidak sedikit, Pak. Betul. Anake sukses kabeh, elok kabeh, wong tua siji iso ndadekke anak 5 sarjana kabeh, sugih kabeh, keduwitan kabeh, kederajatan pangkat kabeh. Ning anak 5 gak iso ngurusi wong tua siji sing lagi lara.
Niki nek tak terus ke Pak, ngeri Pak. Miris iki. Mumpung wonge teko janen Mas. Masuk mboten? Mula aja banget lek mu ngarep-arep nang anak putumu. Kalau sejak dini tidak kau ajarkan anakmu birrul walidain, bekti nang wong tuwa. Masuk? Masuk nggih? Jangan kau terlalu bangga dengan anak-anakmu saat ini wahai teman-temanku. Anakku sarjana, anakku lurah, anakku pejabat. Jangan kau bangga-banggakan, ora iso dadi jaminan. Apane urusan warisan? Geger. Wonge ngulatke aku terus kok, Mas. Masuk betul. Masuk nggih? Mula tuntun ajari anak kita dokon bekti nang wong tua. Jangan kau terlalu bangga dengan anak-anakmu, jangan kau terlalu bangga dengan harta kekayaanmu dan jabatanmu. Kelak semuanya akan berpisah menjauh darimu semuanya. Nek cik waras rasah cerita anakku do mulih ngerti wong tua loro, anakmu do tok budek matane picek. Nanti wong tua nangis nduk kowe mulya sik. Simbok awake ra penak. Kowe mulya sik nduk simbok awake ra penak. Simbok kerono sik. Masuk. Anak mulih tekan omah malah muni-muni. Simbok ki jarene lara. Tiwas aku adoh-adoh mulih Magelang tekan kene iki adoh lho mangsamu ki. Gen wonge gen krasa sisan. Magelang kene kono ki adoh lho, mungkit ki adoh lho mangsamu ki. Wonge ngulatke aku terus kok. Wong tuwa dionek-onekke tiwas aku adoh-adoh mulih mbok malah kuwi apa-apa mbok masaki apa-apa mbok bunteli. Ngerti ngene aku ora bali. Simbok nangis keloro-loro. Oh alah lele. Oh alah nduk. Pancen asline simbok ki ora loro. Simbok ki ora kesel. Mur simbok ki asline kangen karo kowe. Simbok kangen kepen ngerti dapuranmu kuwi. Wis rong bakdo ora mulih nduk simbok kangen. Masuk karep kula. Wong tua itu kan seperti itu, Bu. Mula wahai teman-temanku mumpung wong tuamu jek do urip, do mulyakno wong tuamu, rasa dadak ngenteni wong tuamu wis mati. Terkadang kita rumangsa dadi wong gagah nek iso nelung dinani bapakmu simbokmu sing wis mati, 7 dinanan 40-an 100 pendak pisan nganti nyewune. Kowe rumangsa gagah. Apa ya mung cukup wong tuamu mbok yasinke geleng-geleng tekan nyewune? Apakah cukup dengan itu saja? Nek kowe ora bekti karo wong tuamu, direwangi kancamu, kowe santri-santri do yasinan, do dikiran, kowe malah ning jaba udah cak gendengi ngene iki. Kowe iso nekake santri kon ngatamke Quran, kon macake Yasin, zikir tahlil. Ning dapuranmu dhewe malah udat ra cetha kuwi. Masuk. Gen krasa sisan, Mas. Wis gen aku nek ngomong tenanan iki. Sudah. Ngapa? Oke. Sing terakhir nomor 4 niki kula singkat nomor 4 ajari anakmu akhlakul karimah. Nek wong Jawa sopan, santun, tata, unggah, subuh, yakin Pak 4 perkara salate kecekel, agama ngajine kecekel, bekti nang wong tuwa, ngapunten sopan santune tertata insyaallah wong tuwa bakal mulya donya mulya akhirat. Amin Allahumma. Mekaten Bapak Ibu ingkang saged kula aturaken. Wong wedok ngono kuwi ya senengane kok. Kene wis nganti gembro bias katos-katos e. Direwangi ngadeg linggih. Kono tanpa ekspresi mur ngenang ngene. Mbok yen penak ki ya nek ekspresine ra mur ngenang ngene ngono. Pun ngeten mawon Bapak Ibu insyaallah.
Lah nek pengen suwe iki ya kudune sing di omah ki bereaksi apa piye ngono ora. Di omah gur meneng ae ya. Lah iya no. Nah iki ana sakmene tambah ngono. Ngono ya tak tambahi lah wong ya gur meneng ae ya. Nggih insyaallah mengke sanes wedal nggih Bu nggih. Nek kira-kira cocok nggih monggo mengke dipun rembug, monggo acara napa mawon saged Pak. Nggih, perkara rego mengke kena dirembug Mbah Yadi. Nggih, kita pungkasi kanthi waosan pandonga. Donganipun Mbah Yai mriki mawon nggih. Terima kasih. Lah piye kuwi sing di omahku piye? Benahe piye iki? Ndonga karo ngaji ki dadi siji po dhewe-dhewe. Mau soalnya ora dijelaske ngarepe ngene iki lho Mas. Apa-apa ki nek ra rame ngarep ki ya sing ngene iki. Ala hadhihi niyah wa niyatin sulika wa ila hadratin nabil mustafa sallallahu alaihi wasallam al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdash syakirin hamdan na'imin. Hamdan yuafina ma huwa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wal 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir li wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Li jami'il muslimina wa muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat wa yaqdiyal hajat. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'alna ya Allah, Allahumma ij'alna ya Allah, waj'al auladana ya Allah, khususan Ananda Muhammad Rohul Ar-Rasyid ya Allah, min ahli salat, min ahli ilmi, min ahli khair, min ahli Quran, min ahli hadis, min ahli sunnah, min ahli fikih, min ahli ibadah, min ahli jannah, min ahli sadaqah, min ahli salawat, min ahli sunnah wal jamaah, wa min ahli la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala shalihan tardahu wa dakhilni bi rahmatika fi ibadika sholihin. Rabbi ij'alni muqimas salati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih Bapak Ibu. Ada tutur kata saya yang kurang berkenan, mohon maaf Ibu nggih. Ngapunten nggih Pak nggih. Al-afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf ya Mas ya, ada salahnya teman-teman.